Sing entuk mungsuh pisane kok tukang jabut untu. Nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Indra sapa, Tru? Indradewa. Engko dono kasino Indra udu. Ora film ora. Yo gareng ndak tombo. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Rama Dipati bekti kula kunjuk. Yo Bagong tak tombo. Waduh. Awamu. Wow. Nenengane njabot kowe ya. Durung rampung barang tak jambot ya. Oh, menggok dhewe tangane. Lho, rating ora. Rating nabrak cengelmu. Reng, apa? Nggon busi. Oh, siap. Kono wis entheke lorone ra jamak-jamak. Tru, kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Nang kuwi togok mbogong ora melu-melu, langsung tak benggang cangkeme. Kok iso urut ya, Tru? Heeh. Ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis genah imbang. Aku mungsuhku tengah kuwi genah imbang. Tru, aku sing tengah. Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho, aku kok ora padha. Mongko cangkeme nyrengingih kaya ngono kae. Kae sapa ngerti Ragong? Ora ngerti. Bathara Yama Dipati. Yama Dipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Sing entuk mungsuh pisane kok tukang jabut untu. Nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati, Gong. Siap, wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun. Nara garing tak tampa pangestuku tampan ana. Pukulun Bathara Penyarian. Oh, Pak Carik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Carik. Ha iya wis. Bekti kula Pukulun. Iya Petruk tak tampa. Pukulun bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Indra sapa, Tru? Indradewa. Engko dono kasino Indra udu. Ora film ora. Pukulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yama Dipati bekti kula. Ya garing tak tampa. Waduh, serem suarane. Yo, garing ndak tombo. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Daryama Dipati bekti kula kunjuk. Yo, Bak Petruk tak tombo. Daryama Dipati bekti kula kunjuk. Yo, Bagong tak tombo. Waduh. Nganggo ngono barang Indra. Kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Nek dicokot iki daginge iso mak grewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dideg-degi. Nala garing wonten dawuh Pukulun. Tekako ning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dlamaaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wah nek perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Nek nganti bapak kula digawe diasorake derajate kaya nyembah dlamaaning Pitulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ngganggu bapak? Nyawane garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Ha sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap, Gong, siap kae. Apa Petruk bareng nyembelani karo bapakne? Lho anake, Mas. Nun sewu Pukulun niku anake bapak. Dadi nek gareng belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora belani. Ah, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Ah, aku belani. Kowe sapa jenengmu? Yama Dipati. Yama Dipati. Ya. Kowe belani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Durung rampung barang tok jabut ya.
Manusia macam apa itu? Wah, jan Bagong ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalena prapting lalis. Lho, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu Nalagaring. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja dundang Nalagaring. Mati dening aku. Pitruk kene marganing patimu. Monggo kula ladosi terus. Siap lho kok. Tradisi itu man. Jatuh batur dong. Apa malah? Ayo, maju. Ayo, terus. Tandang ono, Bathara Indra. Apa-apa. Ora apa-apa. Waduh. Nyakat bablas. Wah. Wela. Ayo, ora bakal iso ngantem aku. Wah! Wah ya. Wah. Ayo, maju ana garek. Ayo maju Petro. Modai sana. Lho, ora tekan ya. Ayo, ora bakal iso ndunguk dewa ya. Wedange puta. Ya ben. Wedang sing endi? Sing tae akeh banget mau lho. Iki tak kira mlayu arep ngabarke apa-apa kok wedange puta. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarian tak arep antem. Kok kaya jarak iki 2 jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek 2 jangkah ki lembu 2 jangkah. Ora ana ajaji kok lembu 2 jangkah. Piye Gong? Piye? Wis tak andani ngayal to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming ngantem angin. Aku ya ae. Ya mau dipati arep tak jotos raine iki. Tanganku ya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho, rating ora.
Rating nabrak cengelmu. Ya ora nesu takoni ngono. Aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku Oh iya iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae kowe. Ya. Piye, Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir meneh. Wis ora apak ning mir men. Iki kesusu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho kuwi saluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Para dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa iki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dada medun. Ora entuk dada munggah, ora entuk. Ning dada medun. Mesti keneng. Mesti keneng. Dada medun. Iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dada medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dada medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutuke le ngantem. Mang tutuke. Sadurunge aku semaput, mbales kowe ora kekejek aja duntang nala garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis lentreke lorone ra jamak-jamak. Bres kono Reng. Mati dene aku. Ayo walesen, mati ya. Aduh. Mondar we. Ayo sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati. Kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe. Tekaning pati. Tru. Kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono yang nang banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe kepruk sak banter-bantere. Mati dereng aku. Waduh. Wah, ayo Gong ya. Wah. Oi. Ayo walesen aku piye? Walesen aku. Walesen. Kowe iso males karo aku. Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh. Waduh. Modar. Pecah kula wulu. Mati aku edan. Nala gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Wulun. Pecah kula wulu. Mboten saged mlampah. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Waduh. Wah, latala. Ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikara. Panakawan gawe wirangking para dewa.
Cis Trisula ora padha tekaning pati aja dundang Bathara Guru legane ati. Wacah. Wes. Melayu-melayu. Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kwampleng kluthuk. Mbebeki ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel, Dara Indula antem ya kontal. Pak. Bathara Guru nggawa drai. Hus. Drai dengkulmu mlocot ora. Sing marahi mlayu ki ya mbuh Bathara Guru nggawa gaman kae. Gamane apa ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cis Trisula. Cis Trisula, Tru. Gong Cis Trisula, Gong. Agene meng Cis Triyamin. Cis Trisula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke linge dawe-dawe. Cis Trisula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati, ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Apiye meneh wong mati e? Kok karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sir mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jawab. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong. Mareka den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi Kakang Ismaya sakmenika sampun pantok pepuntaning tekad menawi Kakang Semar boten purun nyembah kaliyan kula paripaksa kula ngginakaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manik Maya. Dipeto nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manik Maya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakangne Bathara Guru kok malah kakangne dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya aku tak nyembah. Ora apa-apa. Wong sejere kowe kuwi ratu, ratuning dewa. Aku ming derajate wong cilik ming Panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning rak ora neng kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar.
Menika saestu Kakang. Aku kok tahu goro ki goro kapan? Lajeng keparingipun Kakang Semar neng kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku Gareng karo Petruk neng kayangan men do weruh kabeh dewa-dewa, anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati ning kayangan ra apa-apa, sendika. Sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe mbok nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko rak kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo gong kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak, Tru. Ayo wis ben. Gareng barang kok ya mati. Iya nderek bapak kok ya. Alah, Reng. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati, Tru. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cahe Dian. Aku pancene Dian. Mau gedeng ora. Kowe tenan. Saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Gareng karo Petruk Bagong men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedawananipun badhe kula pethuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan, kula susulaken kalian kadang-kadangipun ala Gareng lan Petruk. Sakarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa karo dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Gareng karo Petruk. Wis ra apa-apa ra masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestaken dawane ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saken beto tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora. Ya ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip ora are tuku, ora are utang kok dadak ora ikhlas. Tateku matur nuwun ya Prak, kowe mbelani karo aku. Matur nuwun ya Reng, kowe mbelani karo aku. Kowe ya Tru, aja kuwatir, bandamu tak jarah rayah. Maksudku tak slametke Tru. Walah kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ana, Petruk ra ana, Gareng ra ana. Nek nganti tekan jam 2 padahal ngendika mati gara-gara masa aku dhewe. Wis ora bakal rame. Ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki? Wadul karo Pepundhen Pandhawa malah diluputke. Wadul karo Sinuwun Darawati mesti disalahke. Oh iya. Aku sing sedulur e. Bapak ki jarene tunggale 3. Semar, Ismaya, Tejamaya, Manikmaya. Tejamaya ki jarene Watagok.
Iki aku nek ora njaluk pambiyature Watagok wis ora bakal rampung perkaraku. Wis tak sowan ning Jurang Porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu, wah. Nang Watagok mbogong ora melu-melu, langsung tak benggang cangkeme. Tak suwek tenan. Adine kok ora arep melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing